Lah sapa le? Ketoke kaya penyanyi Campursari kok, Pak. Wah, ya ora mungkin Pak Teguh kok ngono kuwi. Lah, ning ngene ya, kowe generasi muda kudu cinta pada budaya, terutama pendidikan basa Jawa. Kowe diajari sopan santun, unggah-ungguh, iya toh? Nah, petuk karo sing ketuk kancamu nglurai ndak putih Mas, ndak putih Dik, iya toh? Nah, kuwi ben kowe ben terhormat ben berharga. Ngerti ra? Dihormati nek titi. Aja kok petuk kancamu. Nanti su. Nanti jos. Kuwi ra keneng, ya? Ya. Nah, ben terhormat, iya toh? Lah enggak ini. Aku lewat. Ana Pak D wong 10. Wah, aku engko entuk D 10.000 iki. Aku lewat ngene. Nyuwun sewu Pak D, Mbak D. Terus Malah do mulih dek siji-siji sing kledar. oh, ora dikeki ya wis. Saiki kudu belajar ya. Kowe kudu belajar sing rajin ya. Nah, pokoknya aja nganti iki ngene. Iki mau kowe do dibeli karo penonton-penonton. Kae kok eling cah cilik kok kemaki kementus ora tau wah sih sapa to? Ngono iki mau, Duan. Kose. Oh, boten, Mbak. Rak brenengnya aku bagus. Itu niku. Ora, iki kowe iki geleng. Kose dilihat dari aspek mana dulu. Yen penontonnya lagi loro katarak, aku maklum. Baru ngene. Oh. Lah terus Sih. Tani. sing arep bagus apa kowe? Genah Pak Tomo Pandoyo. Alah. Kok ngalem kowe bagus kaya wayang ngono. Heeh. Sapa? Dedyakala Marica. Kowe pekak. Kowe iki ulanganmu bahasa Jawa ngetok pira? Telu. Biji kok mung 3 lho. Biji ki ya 8, 9, 10. Akeh-akeh lho apa Pak ngebak-ngebaki tulisan. Kepiye ta iki? Kuwi biji sing apik kuwi. Nah. Mula ngene lho ya. Iki awake dhewe sebab kowe aku sebagai guru. Nah, kowe kudu bekti ya. Sekolah kudu pinter. Kowe pinter sekolah. Ya jelas pinter. Titikane apa nek pinter? Ana PR ra tau tak kerjakan. Lah kuwi jenenge ra pinter. Atau pekerjaan salah, ada PR iki kudu dikerjakan. Kuwi jenenge murid salah. Lah sing salahe Bu Guru sama Pak Guru kok. Loh, guru kok mbok salahe Pak Guru, Bu Guru salah. Lah mulang jer ditinggal turu wae. Oh, ya. Wes, kowe iki jan ra cetha. Wes, ngene rek. Saiki ya Pak Jangkung diceluk. Lha ono iki. Bapak Jangkung golek Pak Jangkung kok ngene. Ah, iki. Kaget aku sing tekan. Hello sama hello ya Keru jero kenang kuku keru jero. Hello sama hello ya kelan bayem trotone ijo klaten tentrem ketara harjo. Hello sama hello. Iya. Varian serandel. Siji ae. Aku kowe zaman. Sik. Aku sik. Heeh. Kayo. Sik ta. Benake apa gendang lu ah? Kusik ta. Sayo. Tuku gula neng pasar loak. Guru Jawa ajar ngethoprak. Ya, sip. Ya. Tuku, kok tuku terus toh, ganti. Godhong tales temumpang kotak. Najan ra luwes sing penting kompak. Oh, Ora lucu semen. Ora apa-apa. Sajen jambu kelapa blimbing Klaten maju berdaya saing. Ya, cocok. Bener. Hello sama elo ya berjuang untuk Klaten. Yo, piye? Kae.
Kok iki kok lho. Kuwi ra bener. Tak cilik kok. Utange mbok taine senar. Taleni senar barang lu. Nyocok kok. Wis. Apa kuwi terus? Terus nasi, terus nasi. Kok ndak malah ra genah. Kotange mbok taline senar. Kotaku tetep Klaten bersinar. Ya. Oh, Elo. kula ngene ngono. Elo sama elo ya Wis. Wah. Adele. Sik le. Aku ora ngelak to jane. Mbok aku goleke anu Anget-anget. anget-anget kono le. Jukuke anget-anget kono le. Ha, sip. Ning aja ciu. Engko kaya dhisik mau. Ya bener nek dhisik aku sok ngene. Ning ngerti aku saiki wis ngene. Ngene iki ngopo? Galon genti ora gerbot. Anget apa? Eh? Jam putih. Iya, teh anget, teh anget. Ya. Ah. Lah iya to. Ora saya tuwa iki kudune rak. Wah, kudu semen Teh deh. teh. Wis iki kali kono ujune iki ganggu wong. Harus Kono. Pak ae lho. Wah, iki anake sapa ya bengi-bengi bareng kok isik nang kene ae. Boleh mbokmu lho. Kae mbokmu delok kae lho. Kowe lho mbokmu nang ngono ae. Kudu. Sapa? Wong liya. Wah, ra Kono kono kono. Wis, kono sik. Wis kono ya, Le. Engko tuku jajan, bayar dhewe. Pakne ya ora gelem cucul duit tenan kok. Ora. Janjane kowe iki tak gagas. Piye? Kok anu to? Apa janjane kowe iki sudorungon? Lah ngopo to? Budek. Lah tak celuki bola-bali gur meneng bae kok. Wah, lah Iki mesti budek. ora mungkin. Wah, aku ki selalu menjaga kesehatan. Heeh. Kupingku, Mm-mm. mataku Mm-mm. selalu tak periksake ning suket Mas. Suket Mas piye to? Apa ora kleru nek dokter hewan apa piye? Ayo ora suket Mas. Suket Mas. Dokter aku milih dokter sing sepilis penyakit dalam. Kok sik tak leh Kuwi lho sing apa khusus. spesial. Lah, spesialis Oh, mata kuping genah. kuwi. Ya, Ora mungkin budek. tak cek. Aku sik. Mbok kowe arep ngomong apa aku ngerti. Lho kowe iki tanggal 16 ya kan ngene iki. Kowe ning ngarep 16 apa 17? 16 kae cek tanggal 16. Oh, piye? Heeh. Kowe kan ning ngarep kelurahan bareng. Petuk aku. Apa aku kok yang ngono ki dadak aku ngono ki? Aja lali. Tanggal 17 nyoblos kertune 5. Ana. Alah mau jek sirek ra ngono, Ding. Ah, kowe iki sampean. Aku ki mawas ing pampono ing pamawas. Pinter nek ngono. Ya pinter. Cek dhisik. Ya, Jenengmu sapa? bendol. Bendol. Omahmu ngendi? Semarang. Hah? Hah? Ora krungu ta? Lah kowe iki ngomong apa Kuwi kuwi? jenenge budek. Gobat. Kayak kene rak yo paling padha. Jenengmu sapa? Bendol. Ah, iki genah. Omahmu ngendi? Sing anyar apa sing lawas? Sugih iki di omah Ya loro. supe wae kredit. Ya sing nek sing lawas, Ya tetep Semarang. Semarang. nek sing anyar. Urung lunas. Oh, ngene dirembuk. Omahmu ngendi? Semarang. Heeh. Hah? Oh, Mau budek ta kuwi? Ya kuwi jenenge budek. Iki ki ora. Ora kaya aku nek aku sehat walafiat. jabriane niku lho. Wah, coba. Cobanen. Kula duwe kakangne Piye? Piye? Kupingmu ambune kok pileken iki. Ah, ukur pilek sedelo iki mau kok. Pilek wis bar tak prisake kok. Omahmu. Kok gur wisi-wisi ngono. Angin tok risi. Alon-alon banter kok ndak Wis didelok pemirsa engko ndak ya ora pirsa ndukan. Wis seru. nyatut nggih. Jenengmu sapa? Lah rak ngono. Nek omong ki jelas tok. Aja gur ngono. Ya ora. Omahmu ndi? Lah iya nek omong ki kudu jelas ora gur ket mau kok gur umak-umi ngono jan. Jenengmu sapa? Omong ki alon-alon wong tuwa. Jenengku Tembong. Bocah nanti ki mau. Kowe iki rendang tak tes kupingmu sebelah. Aku pindah ra omong. Kowe ra kuping piro? Aku iki jek Joko. Joko. Ting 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 pong tong tong ya iki. Oh sik. Maksudnya nek ting tong ting wis.
Kowe iki rabi ping pira? Angel iki lek arep jawab kuwi. Oh, berarti ya rusak ini berarti. Kongslet. Kongslet. Pisan. Ah. Yo apa ya berarti? Oh iya no. Eh. Oh, anakku ki papat. Sing siji nang Solo. Siji nang Yojo. Sing siji nang UNS. Sing siji nang UGM. Sing siji Kosek. Wah, aku ora ngomong kowe jam ricis. Yo, sugih kok anakku ki nang kono. Tak omong iki, anakku sing siji nang Solo to, UNS. Wah, kowe nek delok aku kekete ra gur biasane gaweane ra gur ngene to, krida lumaing asta, ngemis. Anakku wah, sing nomor siji nang UNS. Wah, hebat to? Hebat. Anakku sing nomor loro nang UGM. Fakultas sapa ki? Ora yo gur ngemis yo aneh ngono. Oh, tunggale. Padha bae ya. Oh, tunggale nek ngono kuwi. Ning iki tes neh ijik kuping. ya. Tak iki tak gagas-gagas kupingmu iki selen kok iki. Kok selain pito? Iki ora lho kok. Selen ngono kok. Selain di. Coba. Wedhus. Wedhus. Sapi. Sapi. Lho, siji kuping wedhus, siji kuping sapi, siji jenenge selen. Kowe iki piye to? Kowe mu nek kene ngomong wedhus, nek kene ngomong sapi. Yo, Aku jenenge siji kuping wedhus, siji kuping sapi, selen kuwi ora kaya aku, nah aku ora selen. ah coba sik. Coba. Ayo. Wedhus. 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 Kiwa tengen wedhus. Ora selen. Wedhus. Wedhus. Ora selen ta? Nek ngene iki jenenge ora kelok lho kok. Lah piye? Sing penting Aku lho ngomong kowe wedhus. Kamu wedhus. Padha karo nek aku wedhus. Masa aku lagi ini wedhus. Ah, wis. ora. Ya ngene mosok wedhus. Ya. Ya wong mamakne wedhus. Nah, iki ngene. Piye? Aku ki nyawangku kok pulang-pulang dino kok itu karo Pak Padatan iki eneng apa? Nek kowe kaya ngono ki. Aku terus Ora sang guyu. iki nangis. Nangis kok dilapi kelek. Heh? Dilapi ki yo matane. Kleru. Kleru. Nek nglapi mripat kok ndak iki mau pupure ndak anu kok. Piye ning Aku apa? tak nglapi kene wae. Eneng apa? Aku ki ngrasake bojoku salah kakak. Bojomu yo kene. Sirku ngono tak ijolke wae kok. Lah bojomu isih wedok to? Ya wedok bojone nang piye? Kae lho. Aku kira nek gagas esuk ngono ki kudune rak wis dicepaki kopi. Malah ora dhek tangi. Wah, urung apa-apa. Urung raup, urung apa-apa. Wis nyeluk aku. Mas. Wedang endi? Wah, ngono kuwi aku terus Kowe wedi. ngono. Mak klepat nang mburi nggodhok wedang. Enggak ke wedang. Engko let sedela, Mas. Sarapan endi kok rada cepake? Mlayu. Ngobori. Ngliwet. Kowe yo wong lanang kok kalah karo wong wedok wah ora mutu. Lah piye ta? Yo wong lanang iki kudu perwira menang karo wedok kok diperintah gelem. Wah, aku ki jane ya gur anu kok nurun karo tetuanggane MBMP kae ketok ya. Ketok gagah karo sing putri ketok ya. Iya, Nana. Ngono kuwi iki. Ya ora ta. Ya iki Oh, kuwi. ora apa. Allah. Kaya aku gur dikandani ngono karo sapa wedok ki sing anu lembah. Kowe saiki ngene. Piye ajaran Upamane kowe karo bojomu kudu wani. Wani? Aja nganti wani. Wah, pancen bojomu iki upamane, Mas, gaweke kopi. Ngokop oli ngono. Heh? Ngono kuwi. Heeh, ngokop oli dhewe. Wah, Ngokop oli dhewe. bojomu perintah. Heeh. Mas, tulung. Kumbahno sediku. Nah, Tekane kaya ngono. aja gelem. Kumbah dhewe. Wah. Ngono ya? Iya. Ya. Nah. Terus nek pengen njaluk mangan piye kok? Mas, aku njaluk mangan. Ae, eneng suket mangan. Wah. Kudu wani. Ngono kuwi. Yo untuk menjaga aja nganti kowe iki dikalah karo Iya. wedok. Itu bar kuwi engko biasane aku terus awan sethithik jam 09.00 kon ngepel. Lah, aja gelem. Ngepel. Terus piye aku? Anu mangane, Mas, mbok iki juga-juga dipel. Heeh. Aja gelem. Gulung.
Glundungan dhewe kono. Dikusuk dhewe. Blosorono. Blosorono. Wah, Engko terus besok klepek-klepek ngono ya. pancen bojomu iki kemayu kok. Hmm. Saploke melu posyandu. Heh? Melu apa jeneng kuwi? Posyandu piye Kader ta? posyandu kuwi lho. Kemayune ra jamak. Kok ngerti kono? Lah esuk-esuk nyiarke pengumuman Piye? urung raup. Tangi turu. Ana ndi yu? Ya ngumumke posyandu siarke nang masjid. Assalamualaikum Bapak-bapak. Heeh. Menika para warga. Menika ya kowe ya ngono. Ya ngono kuwi bojomu enten penimbangan balita kalian pos lansia lanjut kagem bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun yuswa 90 dasa gangsal menika badhe wonten pemeriksaan gigi mesake doktere nganti jam 12 kirane teko balenono lehmu tata jalma kuwi mau wong umur 95 kok periksa gigi ki terus untune sapa? lah ya bojomu kandhanono Oh. terus Rak ya rene. mangke dipun layani pemberangkatan jenazah. Lah kleru, ora raup. Oh. Mula bojomu kudu wani karo bojomu. Wani ya? Wani. Dik, Dijolke. latihan. Heeh. Nah, Nah, iki akal bojo ya. Wah. Iki bojomu. Oh. Lah iku. Alah nek ya ora yo ngono kuwi. Kose ya. Iki mau aku nirokke le melu goyang dua jari bojomu ngene iki lho. Goyang dua jari. Oh, ora jedake. Alah, tenan ra ngapusi. Beda karo Pak Setiawan semangat ning baru Pak Joko. Piye Pak Joko anu itu Joko wartawan juga tak gitu. Ngene. Lah piye tak kok ngono ki? Keselio tangane. Oh, tak kira Astane ya. Wah, aku ini Heeh. Mas, sesuk aku ditukokke hamburger karo blonjo jarik komplit adinggo arisan kene. Aja gelem. Blonjo dhewe duwite sapa? Ah, bagus. Ngono kuwi. Oh, wani. Terus klepek-klepek. Mas, sesuk gajiane dikek kabeh ya. Atanggo mipek nyicil tuku kijing karo bandoso ya. Kok kijing barang. Lah yo pokoke kudu wani. Njaluk apa aja dituruti. Dadi engko sik lehmu ngajarimu lho karemu. Siji nek pengen ngombe kon ngombe apa mau? Oli, Wali. Ombenen. Nek njaluk mangan engko krosi lho anu krokotono. krokot pomangan suket. Aduh nek kok terus mridel. Wah. Ganti untung kok. Untung. Terus kon ngepel Opel terus sorono. Ngono Wis ya. nek perlu. Engko nek pengen kon golek kene wong tuane piye? Balekke. Eh? Balekke. Dijolke nek perlu. Ngono ya. Oh. Oh ya wis. So nek ngono minggu legi tak Iki ijol nih. apa? Minggu legi iki bojomu terus kene Pasar Legen. Heeh no. Ngendi kuwi? Ya ning kono, adoh kono. Tak ijolne ning ngendi kuwi. Pasar Legi pokoke Tinom kono, Tinom. Adoh men. Heeh no. Iki sesuk arek lomba PBB khusus guru bahasa Jawa. Tenane? Heeh. Wah iya. Hadiahe ora main-main. Ya nek ngono dilatih aku. Latin. Siap. Alah. Siap. Alah, mengguk kok ya dadi ngajari baris Hadap kanan, brek. Hadap apa balik kanan iki? Hadap. Siap. Balik kanan, gerak. Oh. Wis, piye? Hormat. Gerak. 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 Pengira. Piye? Balik kanan, gerak. Wes maneh, wes. Sampean wes sing ngomong-ngomong tentangku terus. Wes. Kowe kok Ayo ndang. Sik. Ngomong terus. Nah, tutupno lekmu ngomongi bojo ya. Sik. Kowe kok Ayo. ngomong ki piye ta? Nek anu Ayo, saiki aku ngelak, aku ngombe. Ngelak. Ayo goleke ngombe.